Bismillahirrahmanirrahim. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqo. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqal la yastawun. Ammal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum jannatul ma'wa nuzulam bima kanu ya'malun. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Kullama aradu ay yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dzuqu 'adzaban nar. Dzuqu 'adzaban naril ladzi kuntum bihi tukadzibun. Afaman kana, afaman ana ta utahi wong. Wong sapa wae? Kana kang ana sapa man ana iku mukminan, iku wong sing mukmin, sing percaya kebenerane Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon, iku wong sing fasik utawa wong sing kafir. Kula baleni malih. Afaman ana ta wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin. Manane mukmin ku benerno apa sing digawa Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon, iku fasik utawi kafir. La yastawun, ora padha sapa wong mukmin lan wong fasik. Ammal ladzina amanu anapun te wong sing iman wa amilu lan nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal saleh. Wong iman lan nglakoni amal saleh falahum mongko iku berhak, mongko iku keduwe alladzina amanu jannatul ma'wa te entuk swarga kang dadi panggonane utawa swarga-swarga kang dadi nggon panggonane. Nuzulan tur hale tumurun. Hale dadi sogatan, hale dadi penghormatan. Wa te maknane nuzul ku ma perkara yu adu kang den sogatna apa ma, kang disuguhna apa ma lidhofi krana tamu. Bima sebab perkara kanu kang ana sapa ngake ya malu nang lakoni sapa ngake. Wa ammal ladzina anapun te wong akeh fasaku kang padha fasik sapa ladzina. Fasik ku maknane fasik. Teng mriki fasik bil kufri fasake kelawan kafiran. Wah ini gak apal nggih kula kados ngaji kula wingi. Pokoke angger fasik disebut Quran kok ahli neraka iku mboten kok fasike sampean mboten ini fasik ringan niki, fasik medium niki. Fasik sing ahli neraka bil kufri wa takdzibi. Wah apal lho. Wah angger fasik kok ahli neraka mana apa fasik kekafiran lan fasik ngorohno Allah lan apa Rasul. Nek fasik kaya sampean bodoni wae enteng. Dak kok teras swarga icik-icik mlebu. Dak kok pager-pager terus napa? Mlebu nggih araf nggih kecantol-cantol mungkin. Engko jongkrono sithik munduk swarga ngono. Oke angger fase iki jelas, mulane kula wingi ngotot. Ciri khas ahli sunnah niku darani ahli neraka iku kafir. Napa? Mulane mriki fasaku napa bil kufri wa takdzibi. Fase iki kelan nglakoni kekafiran lan gorono Allah. Kowe kafir to ora, mboten. Kowe tau gorono Allah Rasul. Nak bodoni kanca bolak-balik lah. Iku urung kafir wenteng. Mergo yo kene tau dibodoni padha wae kan wales-walesan ngono napa? Sesama saling bodoni ya enggak usah saling napa dendam. Fasaku bil kufri kelan kekafiran. Dadi ngaten nggih kula terangno nggih masalah madzhab ahli sunnah. Sampeyan kok aja terjebak training aswaja terus. Aswaja trainingnya pokoknya kadang tahlil ahli sunnah atau mboten enten ngoten kaidah ngoten. Sing ngeten kaidah ini tadi, apakah mukmin yang melakukan dosa besar itu kafir apa ndak? Jadi ciri khas ahli sunnah dan ndak itu perdebatannya napa? Mukmin sing murtakibul kabira napa? Mukmin sing murtakibul kabira. Orang mukmin yang melakukan dosa besar itu menjadi kafir apa ndak? Ahli sunnah berpendapat tidak menjadi kafir. Sementara yang khawarij yang lain berpendapat menjadi kafir. Nah, Imam Suyuti, Imam Ghazali, Imam Syafi'i semua itu ahli sunnah. Sehingga kalau ada orang kok ahli neraka, niku mesti maksiate iku bil kufri wa takdzibi. Alasane Imam Syafi'i sak bala-balane niku sak ulama sak kancane niku wong nak wis kadung bener diridani Allah. Niku sifate ora kok ora tau salah. Kula baleni malih nggih. Wong nak wis bener diridani Allah niku sifate ora kok gak tahu salah iku ora. Nek Allah seneng kowe iku statusem wong-wong sing liyukaffirallahu anhum aswa allazi amilu. Engko amal elek ndelalah didadekno di sepuro sinten Allah. Carane piye ya? Carane nggawe poin.
Misalnya ngeten, sampean ngobet mbek cah wedok. Cah wedok seneng banget kuwi. Sementing ke komitmen aja zina. Tapi sampean aja takok kula, berarti SMS-an angsal Gus. Jawel angsal yo aja takok ngono. Tapi nak kowe kasil jawel tok ra zina ku insyaallah barokah ngedohi dosa gedhe sing cilik di sepuro. Tapi aja muni halal. Yo aja muni halal, yo aja lakoni nek iso. Cuma iki cerita. Ana wong seneng cah wedok banget. Tapi dia ini sukses ninggalo napa? Zina. Tapi ora sukses ninggalo jawel utawa SMS-an misalnya. Tapi kowe aja muni halal lho yo. Wong kula ora muni halal kok mbok riwayatno halal. Niki rak ngaji ilmu. Mergo di antara jatah di sepuro iku apa alladzina napa mboten niku intastanibu kaba'ira ma tunhauna anhu iku nukafir angkum sayiatikum. Nak kowe sukses ngilangi sing gedhe insyaallah muga-muga sing cilik iku di sepuro. Misale kula guwething ruhin, maksimale kan mateni. Mateni kan dosa gedhe tak hindari. Mau ngenyek tok bocah kriting ndek. Lah iku yen yo dosa ngomentari ngono iku kan. Tapi luwe apik timbang gedeng diimplementasekno membunuh. Jadi misalnya gedeng wong, opsi tertinggi kan mateni. Misalnya gak mateni bacok sikile atau bacok tangane kan berat. Wah iki ditinggalo kabeh mau karek ngrasani gremeng nyek. Lah iku lumayan. Senajan to ngrasani ya tetep dosa. Tapi lumayan. Mulane kiai-kiai rata-rata yang ngrasani mergo mangkel lu nek ora diomongno dadi udun. Nah, akhirnya ngrasani. Kiai-kiai anggere kok tamoni critakno lawan politike, mesti ngrasani to ora? Ngrasani. Mergo nek dimpet ya dadi udun. Tapi ku luwih apik timbang mateni. Misalnya kula kiai yang jenis seperti ini. Roh metode wong seneng Quran lewat konser, lewat MTQ mesti ngritik. Bar wanita ora seneng nek ono MTQ dikritik. Ya ngrasani, tapi apik niate. Lah kok sing seneng MTQ ya ngrasani kiai-kiai sing kaya kula. Wah, wong kok gak gelem siar. Quran itu buta siar, wong Islam buta siar. Ya sak muni-munine lho pokoke. Iki kan ya rasan-rasanan. Sampai sementing gak santet-santetan ngono maksude. Lah iku disebut apa? Intajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu iku insyaallah nukafir angkum sayiatikum. Jika kamu sukses meninggalkan dosa-dosa besar, yang kecil insyaallah dimaafkan. Ini penting saya aturkan. Nah, kalau orang baik itu syaratnya tidak pernah dosa, berarti sekali dosa dia jadi kafir. Ini masalah bagi ahli sunnah. Nah, niki penting kula atur. Mergo critane ngeten nggih, wong nak bakate saleh, mabuke nang masjid. Bodoni yo santri, mergo dekne ora duwe kanca geng. Akhire korbane yo santri. Mergo dekne bodoni wong liya, wong abangan, preman ora kenal. Sing dikenali santri. Akhire korban bodoni yo. Ya kula kiai bodoni wong yo bolak-balik. Tapi kalau ora tau sambat, manjen jatahe mun kadang-kadang kebodhon iku ya jatah. Sampeyan kula critani, zaman Nabi ana wong jenenge Abdullah. Niki hadis sahih teng Bukhari wonten, teng pundi-pundi wonten. Wa kana yulaqabu khimaron. Dik niku sampe nak ngundang kanca-kancane niku khimar. Wa kana yudhiku Rasulullah katsiron. Dik niku senengane guyokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi orang yang sering serius iku mergo mimpin perang macam-macam nak roh dolah iki guyu. Kancane ra ngundang dolah tapi napa? Iku nak mabuk ini masjid Kanjeng Nabi. Mboten trimo masjid mriki mboten. Masjid Kanjeng Nabi. Ngefly. Anggere takok, kowe wong fasik kok ora ning terminal ta dalan ning masjid. Aku nak ora Nabi ku ngeluh. Tapi yo aja minum gak ngregani Nabi. Aku tak ora minum yo ngeluh. Angel gak? Akhirnya singkat cerita, Nabi itu profesional, masih santri ini nak salah ditakzir. Takzirane Syaribul Khamri ku gak ada batasnya. Enggak ada ukurannya, memang di Quran enggak ada, sehingga kadang Nabi yo jilid 20 kali, kadang 80 kali. Bil jaridi wan ni'al. Ini sing khusuk-khusuk ngrungokno hadis iki. Jarid niku napa? Apa gen pelepah napa? Kurma wan ni'al ku sandal. Dadi ana sahabat sing saleh-saleh ku ditabuki mbek sandal, kadang ambek. Tapi bariku yo ngono meneh. Nganti sing jilid ku bosen. Dadi cara ning Aceh polisi syariate nganti napa? Bosen. Singkat cerita ada sahabat yang ngomentari begini. Ya khimar, ya mal'un. Pokoknya di kuiku khimar, kuiku mal'un. Saya masih ingat betul tagnya itu. Kamu ini mal'un, orang yang dilaknati Allah. Nabi duka. La tal'anuhu fa innahu yuhibbu waha wa rasulah. Itu dalil ahli sunnah. Kamu jangan melaknati dia. Fa innahu yuhibbu waha. Orang ini meskipun peminum arak, itu senang Allah dan Rasul. Saya masih ingat betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini.
falam yukhrijhu bil maksiyati anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari status mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat, orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status dia memusuhi Allah dan maksiat itu gawan kita dhaif. Misalnya ngene, kowe ora cah wedok iku eling terus nganti 2 jam. Bareng Allahu Akbar takbir ra eling Allah. Terus berarti lu seneng cah wedok timbang Allah. Wong ambek Allah ora eling mbek cah wedok. Ora iso ngono, kowe seneng cah wedok gawan nafsu, yen gak bakat wali. Paham nggih? Akhire eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok ilingi kowe ya ora keren diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajekno. Kula baleni malih. Sama siapa takbirnya di Ihya di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhrijhu bil maksiyah anil, orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena apa maksiat. Karena maksiat itu gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan macam. Misalnya kayak dia anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus ana wong muni ngene, dadi yo katut rondo lali anak bojo, ora lali ora masalah. Cuma ora iso lali rondo, tapi ora lali anak bojo. Wong nyatane dhuwit jadi dibagi jatah anak ya ono jatahe. Cuma wong sing gedeng darani kowe iku lali anak. Ora lali mulai ditakoki jenenge anake ya jek roh. Kelas pirone ya jek. Cara ditakoki, "Lah kok ora mbok rabi wae, sungkan anakku." Lho jek roh ta ora? Ijek. Tapi ora iso lali rondo iku luwih anyar misalnya. Yus ngono iku, selama ini kamu kan ya begitu. Saiki ngene aku takok. Kowe nyebut dhuwit mbek Allah sedina akeh ndi ayo? Akeh dhuwit. Kerja ya demi dhuwit, ngamuk bojo ya demi dhuwit. Bariku mbok tabung ning bank ono, ning plesiran lemari ono, ning kethu ono. Terhormate dhuwit di mana-mana ada yo eling, ning kethu yo eling, ning lemari yo eling. Bareng dhuwur pas pergi, lali aku, jebule wis mentek wektune dhuwur. Terus kowe tak sip, wah berarti menuhankan uang. Enggak ada seperti ini. Apa iku wis persona kita iku dhaif, napa kita niku dhaif. Sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi bukan berarti kita tidak cinta Allah dan Rasul. Dadi wong mabuk, kunane kuno wong lani kiai ora oleh gedeng preman teman-teman. Kadang ya ono wong preman, tapi ra iso mungkiri seneng kiai. Lan cara kula ora masalah ana wong ra salat nekani konser selawatan, cara kula ora masalah. Ndekne nyatane seneng pas selawatan seneng. Nak menawa awal untuk hidayat. Nak ki fikih komentar, apa gunane nekani selawatan tapi ra salat. Lah nek ndekne ra tau nekani selawatan, ra salat terus jalur hidayate kon diye nak menawa ana siji loro selawat sing ditampa dadekno sebab napa? Hidayat. Seneng kok komentar. Ora melok dadi pangeran kok geger. Jadi kalau baleni malih, melane teng mriki, angger kitab ahli sunnah wal jamaah sing asli, ku angger ana ayate pangeran dawuh fasaku mesti bil kufri wa takdzibi. Dadi dosa fasik sing sebab kekafiran lan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Nek fasik-fasik kaya kowe iku ora ahli neraka, mok liwat kecemplung, tapi ora nganti penduduk asli no. KTP-mu tetep swarga. Piye-piye ke putune Nabi Adam, mbahmu iku ning swarga. Kowe mlebu neraka iku berarti ora marisi mbahmu. Wong mbahmu iku ahli napa? Swarga. Dieling-eling kan iki kan wa amal ladina fasaku fama wa humun nar. Iku fasaku piye sing ahli neraka? Sing bil kufri wa takdzibi. Niki eling-eling, penting kula aturno. Mulane mak isu nate zina. Bareng dihukum Kanjeng Nabi di rajam jari sahabat-sahabat. Ma'is iku dosa kok gedene ngono. Nabi duka, umpama tobaté Ma'is iku ditimbang mbek tobaté wong sak donya iku jek dhuwur tobaté napa Ma'is. Mergo ndekne mengesahkan nyawanya hilang demi tathir disucikan liwat rajam. Tapi Nabi tidak pernah mengatakan dia kafir. Iku nunjukno nak ndekne jek mukmin. Umpama ndekne kafir, Nabi tidak berani merajam karena Nabi hanya menghukumi pada umatnya sendiri yaitu tiyang napa Islam. Tapi wong-wong Khawarij itu kecangkeman, angger dosa kafir, angger dosa kafir. Mulane masyhur ana wong Khawarij ketemu wong alim. Wong alime tahlilan biasa ning kuburan. Kamu kafir. Yo kafir ya. Bareng wae salat. Ayo salat. Gak salat kafir, salat biareng. Akhire yo salat kowe aja salat. Salat itu wajib wong mukmin, aku kafir bukan salat. Akhire mikir Khawarij. Iya ya.
Itu wong Khawarij saking goblok. Wong darani wong ku kafir, tetep dikon. Mana ada orang kafir wajib salat. Aneh to orang Khawarij. Anu ku goblok mau. Kenapa goblok? Mergo khusuk. Mulane khusuk nyen kasus ning dunia ilmu khusuk ku kasus. Mergo ora tau mikir wae informasi ku setuju. Jadi kayak kalau baleni malih, sampean nak ngaku ahli sunnah, ciri khasnya napa? Mboten ngafirno wong sebab nglakoni dosa gede. Kenapa demikian? Ini rungokno tenan, awas kena salah. Kenapa demikian? Karena Allah itu zat yang kebenarannya itu absolut. Al-haq dzalika bi anna Allaha huwal haqq. Kebenarannya absolut, ciri khasnya adalah kebenaran yang tidak rubah oleh penggemarnya, oleh followernya, oleh koilnya, oleh siapa saja. Karena kebenaran absolut itu berdiri sendiri. Sampeyan saiki tak bedheki. Kalau bolak-balik ngaji nih, nek lali ya kebangetan. Siji tambah siji ku loro itu absolut. Rektor Al Azhar yo muni loro, lonte sing ning Doli yo muni loro. Paham nggih? Aja kok pepeh ngene. Aku rektor Al Azhar. Lonte takok isik. Lonte, siji tambah siji piro? Loro. Terus rektor Azhar muni 5. Ben ra kembar ambek lonte. Ora iso. Kebenaran absolut itu lonte yo muni loro, koruptor yo muni loro. Sing kena OTT KPK yo muni. Terus sing ngaji tafsir jalane yo muni loro. Musuhmu tanggamu sing mbok giyetingi yo muni loro. Karena kebenaran absolut. Lah saiki Allah dadi pangeran kebenaran absolut ta ora? Absolut. Sing Islam soleh ya muni pangerane Allah, sing Islam fasik ya muni pangerane Allah. Iki maknane hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa in zana wa in sarqa ya Rasulullah, senajan tau zina tau maling jawab Nabi wa in zana wa in sarqa. Mergo wong Islam cek sing zina ya darani Allah pangeran, sing maling darani Allah pangeran. Sing soleh ya darani mergo Allah pangeran kebenaran absolut. Koyok loro tambah loro papat. Rektor Al Azhar muni papat, lonte ya muni papat. Lha iku, lha mulane Khawarij itu ora iso ngaji. Wong kebenaran absolut kok berdasar komentare wong ra iso. Allah tetep Allah, Allah tetep pangeran, ora iso dibatalno. Jika sing oleh ngakoni Allah pangeran ya siapa saja. Saiki sing oleh ngakoni srengenge Padang. Misalnya ana lonte petakoki utawa copet. Dik srengenge Padang terus kowe bae ngalim ben beda mek lonte. Peteng. Yo ngalim sarap. Lha iku sing disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Barang hak wis nyata lan barang batil ora bakal teko. Mergo barang batil ora ana loro tambah loro 15 ora bakal ana. Pangeran liyane Allah ya ora bakal ana. Mulane eksistensi Allah ora butuh pembenaran siapapun. Dan siapapun dibenarkan saat ngomong tentang Allah benar, meskipun itu lonte, rektor, pejabat, koruptor, sama saja. Semuanya ngomong kebenaran absolut. Sehingga kalau begitu orang zina, orang maling, orang koruptor ya sah muni la ilaha illallah. Itu maksudnya Nabi wa in zana wa in saraq. Orang kok Islam pernah menghalalkan zina itu ndak. Bocah kok memahami hadis ngono goblok ora barbar. Ora ngono. Maksudnya ora kok konteks Islam pernah menghalalkan zina itu ndak. Kebenaran absolut itu sing ngomong ra kudu wong soleh, siapapun boleh ngomong. Kayak siji tambah siji loro. Presiden yang muni loro, menteri muni loro. Bandar narkoba yo muni loro. Lah saiki Allah sitok, Allah la ilaha illallah kebenaran apa absolut. Eling-eling. Mulane disebut barang batil itu cara Allah seperti qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Barang hak nak wis teko, barang batil ora bakal muncul. Barang batil barang sing ora ana hakikate. Mulane ketika Kanjeng Nabi damel perjanjian Hudaybiyah niku Nabi perjanjiane mbek Suhail bin Amr sebuti min Muhammad Rasulillah. Jari Suhail, ojo tulis Rasulullah li-ali. Ngaku ora ngakoni nek dekne rasul. Nek aku ngakoni dekne rasul ora bakal tak perangi, tak hormati, tak cucung. Ngaku cara aku Muhammad gak rasul, tulis Muhammad bin Abdullah. Iku karuan nak Muhammad bin Abdullah. Jari Kanjeng Nabi kode Sidina Ali hapus. Ndak ya Rasulullah, saya ndak akan menghapus tulisan Muhammadur Rasulullah. Jari Kanjeng Nabi enteng. Mbok hapus ra mbok hapus aku tetap Rasulullah. Gak ono gunane tulisan iku. Paham ya? Akhirnya dihapus. Aku itu tetap Rasulullah. Senajan tuh tulisan aku Rasulullah itu dihapus. Lah ini karena kebenaran absolut. Kebenaran absolut cek mbok omongno cek ora iku enteng wae. Nah, mulane kena dadi wong saleh iku sing independen. Alamate wong saleh bahagia be Allah. Cek wong liya komentar elek cek ora nek saleh tenan wis nyaman be Allah. Wong saleh dibagian ngenteni apa kata mereka. Bareng dikomentari elek susah aku. Oh saleh amatir.
Soleh sing cek latihan ngono. Paham ya? Ini penting kula utakan. Dadi dosa gedhe ne dosa iku ngafiri Allah lan mendustakan kebenaran Allah dan Rasul. Lah nek ana wong ngombe arak yakin arak iku haram, ya ora kafir. Lah nek yakin arak iku halal lagi kafir. Mergo dekne mengubah hukume Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing dadi kafir mustahilul haram bil isma, ngalalo barang haram sing harame ijma. Dadi ana wong zina kok zina ku yakin halal kafir. Tapi nek ijek yakin dosa gedhe muk fasik. Iku ana aturane ning gone napa madzhab napa ahli sunnah napa wal jamaah. Ini penting kula aturno mergo sakniki wadah kelompok sing disebut khawarij zaman Nabi disebut khawarij darani angger wong mukmin dosa gedhe berarti dadi napa kafir. Berarti sak donya iku kafir kabeh. Mergo ora ana wong ora tau dosa napa gedhe. Ngondoki subuh nganti srengenge metu dosa gedhe. Nak kodok zuhur kan dosane gedhe ngenteni enteke wektu napa asar. Mergo zuhur asar wektu sing kena dijamak, paham nggih? Kodok maghrib dinteni enteke wektu napa isya. Mergo maghrib isya kena napa dijamak. Tapi nak kodok subuh ger srengenge metu wis niku oleh dipateni nek cara fikih. Nah tapi ra yo entek pondok-pondok. Wong sing tukang kodok iku santri. Entek pondok-pondok iya to. Wong seminggu do kodok ping 2 ping 3. Ora kok setahun pisan. Kowe kodok mira kan dhisik mondok, rai koyo kowe. Lali. Saking kok lali. Iki nek cara fikih halal darah. Ya yo entek umat Islam kok. Mulane khawarij iku mazhab jare Kanjeng Nabi elek-eleke kaumku iku khawarij, syarrul khalqi wal khaliqah. Ambek wong kafir wae elek wong khawarij. Mergo wong kafir nak perang mbek wong Islam dawuh Imam Nawawi cek muni kowe perang mbek sapa mbek wong Islam. Donald Trump mau perang mbek Indonesia iku muni perang mbek wong Islam. Wong khawarij nak perang mbek kowe muni darani perang mbek wong kafir. Wong kafir nak perang mbek kita cek darani kita iku Islam. Wong khawarij nak perang mbek wong Islam darani perang mbek. Ane abot-abote cobane Islam ngadepi wong khusyuk ora iso ngaji. Yang disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Jadi gede-gedene kerusakan wong alim sing fasik. Tapi luwih gede meneh wong bodoh ahli ibadah. Mergo mesti kecangkeman fatwa. Problemnya itu tetap kecangkeman fatwa. Presiden wedok ya rasa, gubernur wedok rasa. Ya nek terus rasa ku piye wong nyatane saiki gubernure wedok misalnya. Sarasa wis terjadi kersane pangeran wis ben. Lah soal kowe ora nurut sing wajib nurut iku sapa kowe salat ya ora dipimpin wong wedok ya lha apa mbok pikir nemen-nemen. Ben wis lakone donya, bingung kok wis donya. Nggone bingung napa? Ngeten lho carane mikir khawarij tak warai iki nek dadi khawarij. Kowe kan ya wis do iso, kan udah diutek khawarij. Khawarij itu carane mikir ngene. Mulane aja geman nggih. Kados LSM sing ora tau ngaji, ora rapati tau salat iku aja mbok. Khawarij itu carane mikir ngene. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu enggak dikasih, Umar ya enggak dikasih, Ali enggak dikasih. Ada orang namanya Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisan, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu. Itu dikasih unta 100, ada yang 200. Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih wedhus, itu Mabenal Jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Di Mekah kan ada 2 gunung kecil. Itu wedhus antarane ning kandangnya itu diputeri apa? Gunung. Itu spek cung. Singkat cerita ada wong khawarij. Niku salat terus. Bathuke yo ngecap. Tapi aja ngecap wong liya lho. Bathuke ngecap. Nggih jenggoten. Tapi bukan berarti jenggoten elek ya ora, tapi nek sing terlalu bangga iku wong khawarij iku ya jenggoten. Tunggale cobaan nggih sunah Rasul, tapi aja terlalu bangga sing cobaan ora Kanjeng Nabi tok. Musuhe yo cobaan. Mulane ibadah biasa enak nek meyakini coba sunat ya coba, nek meyakini jenggot sunat ya jenggoten. Tapi ora usah kecangkeman. Mergo ora iku wong ra saleh sing jenggoten ya akeh. Tunggale nganggo cadar, nganggo jilbab ya bangga mergo perintah Allah. Tapi ora usah bangga wong nakal jilbaban ya biasa wae ibadah sing ikhlas. Ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kuwi ibadah apa ape? Nabi ibadah wae ora usah go alasan nyerang wong liya. Aneh wong-wong zaman akhir. Jumatan arang-arange bareng nganggo minyak terus sing ra minyakan. Ora oleh moro masjid ora minyakan. Lha kowe minyakan lagi pirang dino.
Nak ape minyakan wae. Dadi mbok yo dilatih to nak ibadah ora usah kecangkeman. Singkat cerita si Khawarij tadi sholat terus. Bareng krungono pembagian ndak adil protes. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad. Ya Muhammad ikdil. Muhammad kuwi kudu adil. Orang yang sudah lama Islam ndak kamu kasih, kok yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahya qismatun urida biha wajhu. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridha Allah. Karena pikirannya Khawarij kaya LSM, kaya kue barang itu. Nak se-Islami suwi kudu entuk akeh, nak Islami anyar kudu entuk sithik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak, yang amal soleh barusan harus dapat sedih. Masuk akal. Kenapa Khawarij berpengaruh? Karena masuk akal. Mulane kok jogeman apa-apa sithik. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mosok pangerane percaya aku, kowe ora percaya aku. Masih enteng jawabannya Nabi. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya bunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian, tapi dia tidak senang Nabi digugat itu tidak senang. Singkat cerita, Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ngene loh, wong-wong sing Islame suwi iku senenge Islam mergo Islam, ndak karena harta. Sehingga rata kei dhuwit kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam tuh ata'alfuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia seneng Islam. Sebab itu zakat diantara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru, butuh di mu'allafati apa? Qulubuhum. Ini logika nubuwah. Jadi kalau aku mesti nak di duit, aku ngekek Mustafa ora penting. Kan Islamnya wis suwi ngaji wis, mestine ikhlas. Dene kok orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam mun rungokno tenan nak sampean kepengin mukmin sing apik. Dan itu begitu. Akhirnya wong iku menerima penjelasan Nabi, gak mau terus ngeloyor metu, gak mau menerima penjelasan Nabi. Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah, ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi, terus Nabi komentar tadi masyhur itu, yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din muruqas sahmi minar ramiyah. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual, terus senengane ngafir-ngafir umatku. Lah itu diantara sifatnya itu gini, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Nah, tidak ngerasani wong muslim senenge ra karuan. Jak ngerasani pendeta wong kafir rapati seneng. Coba orang-orang fasik itu jak ngerasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani nak mbek kiai. Rasani lho kakuan kok ngono. Mulane Mbah Mun nak sering cerita, wong Islam kok aneh, ana kiai di mobil loro jari kedonyan. Cina di bis 10 ora tau dirasani. Ayo dosa Cina padha-padha dosane kiai. Lah iku ketok nak kita iku difadil kiai di mobil loro dirasani tanggane, kiai kok kedonyan. Cina di bis 10 ora di. Padahal dekne pengurus masjid. Kelakuan kok ngono. Jadi tetapi wong ngene ora tau mikir. Dekne pengurus masjid saleh tapi ora tau ngaji. Nek ana kiai kedonyan sithik kiai kok kedonyan ku kiai apa? Ya kiai manusa kok biasa wae to. Lah sing Cina wong kafir di donya akeh ora tau dirasani, mestine nek riso. Iki piye donya ning gone wong kafir kok dienggo kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di donya berangel-ngelo wong. Mestinya kan begitu. Tapi ndak gara-gara bisikan setan nak jak ngrasani kiai semangat, jak ngrasani wong sing jelas salah ya ora napa semangat. Karena ndak ada ilmunya. Napa enggak ada ilmu? Nah, ini yang saya khawatirkan pada sampean sedanten. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering tidak masuk akal. Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathi Mekah itu sahamnya sama. Diprotes oleh Umar. Kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fathi Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar itu mulyane indah. Yo ben diwales Allah swarga. Lah lha apa tak wales ning donya ya padha anggere pegaweku ya gajine padha. Ini cara berpikir nubuwah. Paham ya cara berpikir napa? Nubuwah. Nubuwah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sampean tak bedheki. Wong Ansor iku biasane nulung Nabi apa ditulung Nabi? Enggak jawab mawon. Nulung Nabi. Bertahun-tahun nulung Nabi. Donyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi. Heroik demi memberi ke Nabi. Memberi. Disebut Ansaru wa Ansaru Rasuli. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak. Orang Ansor enggak dikasih sama sekali. Ada satu dua, enggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini, ternyata Rasulullah itu tidak adil. Kita yang nolong lama enggak diberi, yang baru masuk Islam nolong
jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Cong, kowe iku biasa dadi pahlawan, yo wis dadi pahlawan terus wae, gampangane ngono. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja, heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi kemudian bermental tomak menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi kemudian menerima. Lha itu nubuah beda BLSM. Nak cara kowe pikiranem kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh iku pikiran borju wis pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi ku transaksional. Nak nulungi suwe ya entuke. Bocah kok gobloke ngono. Nubuah iku ora ngono, justru wis nulung suwe nulung wae nganti mati ben statusem penolong Allah dan Rasul. Tapi nak kowe Kanjeng Nabi wis joyo kowe njaluk berarti statusem iku pentomak Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan Rasul. Kowe seneng di pangkat ngono. Wong Ansor nangis pun mboten. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas. Kowe bejo ketemu aku tak didik. Iku kowe mbok mandi mbok ora yo ora roh. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir. Kadang-kadang mbek Allah ya ora diparingi sugih. Mergo Allah iku seneng roh sujude. Kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep melarat. Sing ora tau duha sugih. Bocah kok gobloke ngono. Wah angel Islamno kowe angel. Dadi Islam sing bener maksudnya. Nah Islam salah kan wis mulai cilik. Ini penting kula latih nggih. Wong ku dilatih pikiran nubuah. Ini kan masyhur. Hadis ini masyhur nggih. Sampeyan kalau enggak percaya lihat di Musnad Ahmad, rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Terus Nabi nyuruh beberapa sahabat kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadira itu kubah. Barang dikumpul kabeh, Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, enggak boleh masuk. Semua enggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngedikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngedikan begini, ya Rasulullah, amadu ahlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh enggak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, ampun dipenggali. Jadi mulai wedi. Terus kowe ngomong apa sing nom-nom? Jujur akhirnya. Niku ya Rasulullah, ketoke bareng model bagi-bagi ini wong Ansor kok jenengan kalahno. Jenengan dhisikno tiang-tiang Quraisy sing nembe Islam. Terus dari Nabi ini hebat betul Kanjeng Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar muleh, tak kei unta bar muleh, njen butuhe dhuwit bareng tak kei dhuwit. Muleh nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi iku. Kowe iku muleh nggawa aku. Kowe kok muleh nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ayarji an-nasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi rasulillah. Saiki wong-wong bar tak kei dhuwit muleh tak kei dhuwit. Kowe muleh iku nggawa aku. Kowe milih digawa wedhus mek nggawa aku. Wah, gue milih jenengan nangis gempon kayak ono kabeh Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi digawa muleh tiang Ansor mara putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam dikei dhuwit muleh, dikei wedhus muleh. Lah untuk wedhus kok muleh? Mestine muleh nak bar entuk Kanjeng Nabi. Iwak tunggale kok ngeten, ana kiai gedhe di candalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai dikei mangan. Candaleme kadang ora keduman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bar mangan kan muleh. Cadalem awar kiai ini terus untuk ilmune untuk mulangi. Mestine luwih rido. Wong-wong untuk daging lah kowe antuk kiai ini mulang. Lha iku nubuwah. Napa? Wah akhire wong Ansor nangis. Rodina ya. Mergo Nabi nggih perbandingan. Mereka sakwise tak kei wedhus sapi iku muleh. Kowe muleh iku nggawa aku mara Madinah. Wa tarjiuna antum bi khalikum ma Rasulillah. Nangis wong Ansor. Masyhur hadis. Ketika kamu Ansor nangis, terus Nabi dawuh sing terkenal al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya war kowe. Terus Nabi kondur teng pundi? Madinah. Wong-wong Mekah wis cuwek bantuk sapi wedhus. Lah wong-wong iku menawa sing terus akhire nglahirno wong sing gedeng kita. Mulane aja kaget. Lah nek ana wong Mekah ora untuk Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku. Tapi ki sensitif, tapi tak omongno bener dadi. Ya bener wong Mekah ta turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi ndonga Allahumma arhamil ansor wa abna'al ansor wa abna'il ansor. Mulane ra ono wong alim kecuali ono darah Ansori. Mulane disebut Zakaria napa Al-Ansori. Salahuddin Al-Ayyubi turunan Abu Ayyub napa Al-Ansori. Imam Qurtubi Al-Qurtubi Al-Ansori.
Mergo dekne bangga mbah-mbahe sahabat Ansor. Saiki lha yo wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Jaya kok kepingin entuk. Lah kok cemen bar mental nulung kok mentalan. Tuh teko eleke ngono. Itu ndak heroik. Napa? Aku cara kepengin niru Nabi, gak kuat kula. Mergo umpama aku kuat kowe ora kuat. Sakjane misalnya aku pengen niru Nabi Mustofa misalnya loyal mbek aku ora ngarah tak apa-apa. Ben terus nulung nganti mati. Problemnya dekne nek ora ditulung ya mati. Dadi mestine iku turun pangkat saka nulung kok dadi ditulung. Mulane kudune kiai iku medhiti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir peniru Nabi ra waduh. Iku ya imane pas-pasan. Kene soleh ya pas. Wis padha pas-pasane sumume wong nek bertiga yo males ngekeki. Akhire yo terus rodok transaksi ya halus dagang ngono ae dadi. Dadi kaya wong buah wak marung halus. Kowe salam templek 50.000 paling mangan rong piring. Mau marung ya sak mono entae. Mulane jare wong tekan resepsi jare marung apa? Ya marung halus ya kan. Lah kok ora marung halus piye kowe ngekeki 50.000 bareng mangane ra enak tanduk ben padha 50. Dadi mulane ngaji ku ben roh logika nubuwah. Napa logika napa? Tadi Kanjeng Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia iku ikhlas. Bareng anak putune cek roh silsilah aku putu si A, putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman, aku putu iki. Wong mbah-mbahe nyumbang Indonesia iku. Ikhlas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbal napa? Bali misale bae roh hak ngenes le yo cung aku iku ambek Indonesia ngekeki kowe kok amen nuntut entuk iku sanad kondi mesti ngono. Ya tapi piye zaman akhir? Napa? Mestine itu naif. Tapi ya kepiye ke zaman akhir. Tapi kita yo toleransi, atuk sing nuntut anak pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok nuntut. Ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman napa? Zaman akhir. Tapi harusnya tidak seperti itu. Yang biasa heroik biar heroik terus sampai mati. Iku hebatnya Abu Bakar Umar ra tau nuntut Kanjeng Nabi. Mergo bangga dadi Ansarullah wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kifat dunya sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Madinah itu kan meninggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali, mereka enggak mau nerima. Kata mereka, ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saya tinggal demi Allah, kok sekarang saya dapatkan lagi. Akhirnya waqfun lillah, sudah itu milik Allah. Kalau balen balik orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus bela sinten? Kanjeng Nabi. Sawise Fatu Mekah itu ada yang masih. Itu apa dibalekno ora gelem. Ini harta yang kita tinggal demi Allah, ya sudah itu miliknya Allah. Kita malu menerima. Lagi cara kowe balik, alhamdulillah ijek utuh. Pancen ora bakat soleh. Bakat kapitalis, no? Wong ora bakat soleh ku repot. Tapi zaman akhir ngono ku ya wis pantes. Tapi kalau mau cerita tentang jenengan, kowe aja geman nganggo utek khawaris. Utek khawaris itu semua dikonversi mbek materi. Islam suwi kudu entuk akeh, mulang suwi kudu entuk akeh. Mulane kula nyuwun sewu tradisi ana mulang jenengan bar mulang ya wis, bar mulang ya wis. Nak panjen rezekiku kula entuk rezeki, nak ora ya ora. Pokoke klate agama iku ikhlas. Aja transaksi. Jadi ra oleh misalnya dalam konteks ngaji iki Bapak Mustofa Ruhin luwih suwe ngaji terus luwih berhak untuk penghormatan saking kula ndak boleh. Sing biasa khidmah saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendah. Itu ndak bagus dalam hukum heroikme ya ndak bagus, dalam hukum ansor ya ndak bagus, dalam hukum etika ya ndak bagus. Mulane wong wakaf iku cara fikih, wakaf iku maknane mandeg. Tarife wakaf seperti qat uraqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Malah disebut mandek. Lah saiki gak bae wakaf masjid, anak putune kecangkeman yo dadi takmir, wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir. Le darani wakaf iku wis bentek critane nek iku wae mbahmu, kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus masjid. Yo nak layak. Repot. Cuma ya lumayan timbang sing ambisi sing ora tau wakaf yo ngono to. Tapi yo ana mbae kelas kok putune. Saiki mbah-mbahmu bela Indonesia, mbah-mbahku yo pahlawan. Buyut mbah-mbahmu kabeh yo pahlawan, bedane ora ditulis. Mbah mergo ikhlas mergo ora terkenal ora roh.
Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan sih. Rumangsamu sing ngusir Londo sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara piro? Ayo jumlah piro? Enggak ada 50. Gawe 200 lah. Iso ngusir Londo mau wong 200 ayo. Ada sing mbok Fatihah wong 200 tok. Ayo jawab sih. Sing ditulis pahlawan nasional piro? Ono 200. Enggak ada. Iso gak wong 200 sing ngusir Londo ngusir Jepang. Jutaan yang pahlawan. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi kayak kudu bangga, bangun ora ditulis kudu bangga. Kemungkinane loro. Nak ra bam pahlawan ikhlas pancen balane lodo. Yes kemungkinane loro iku tok. Tapi nak ndelok kayak tetep soleh, go jalalan ngalor ngidul mesti sing pahlawan. Nanti darah lodo mesti orang ngaji jalalan, yakin ya. Wis ngono wae. Tapi wong-wong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur, gak mungkin bae tok sing mboten mungkin. Ayo saiki delok wae, misale ditulis pahlawan misalnya sapa si A, mesti ana pendereke. Nggih mboten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setempat. Dan itu ndak kalah heroiknya. Kadang malah tokoh ora oleh mati. Kula mawon sing mati, kula sing ngebom, ampun jenengan tokoh teng mriki mawon. Akhirnya sing iku mau dibom, gak ana catetane. Sing ndelik ditulis. Ayo, mungkin ae. Meskipun dilike ya bener kok nak sing iki mati luweh dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye wae ra ditulis kabeh. Tapi kula elingno, mulane kula suwun kula sering ngandani anak kula Hasan. Meskipun ke anake bapak, nanti kalau gak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal itu ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim itu jarang ngolehno anake sering dolan ning alumni, meskipun ya jaga silaturahim, tapi enggak boleh sering-sering karena tadi kadang alumni dadat nyangoni gusi, nak keseringan kok toma. Nak ora sama sekali kok bodot silaturahim. Akhirnya dengan nak ditakdir dolan ya dolan, nak ora ya ora. Tapi ndak serius, pasti ndak serius karena takut duniawi. Nak sering dolan kok disangoni, nak ora dolan kok bodot silaturahim. Akhirnya kiai alim urip alami ya, takdir ketemu ora ya wis. Makanya jarang bodoh-bodoh orang alim terus maju nu. Pertemuan ini itu jarang. Saya kira orang kabeh diorganisasi. Umat sakmene ping piro, sesuai wani piro. Itu mbok gedhingi iku ajang silaturahim, mbok dukung ajang transaksional. Terus piye Gus? Ya ora usah kita meneng ae susah apa. Wong kowe ora ono wong kepengin roh komentarmu kok kowe komentar. Kan ndak ada orang nunggu komentar Anda. Kenapa Anda? Bentar. Tapi yang jelas kalau suwun nak sing biasa pahlawan ya pahlawan wae, nak biasa heroik yo heroik wae. Iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, kowe iku dhisik nulungi aku. Wong-wong iku Islame lagi, njaluke iku dhuwit, hubungane mbek aku kepengin entuk unta ya tak kei unta. Buktine nak kepingine unta bar tak kei unta iku mulai. Umpama kepingine aku, tak kei unta mboten kowe nawar jenengan kok malah mbok kei. Ora kan berarti kei unta mulai. Turun ya Rasulullah mulai. Dikei wedhus, motor turun ya Rasulullah mulai. Umpama kepingine aku ora aku, berarti kaya wedhus. Sakhire wong Ansor nangis. Iku kula sing mangan dawuh Nabi, amatardona ayarji annasu bisyati warjair wa atarjiuna antum bi Rasulillah. Kowe apa ora rido wong-wong bar entuk wedhus entuk sapi muleh, kowe muleh nggawa aku. Terus Nabi masyhur ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip yo bareng kowe, mergo kowe sing nglindungi aku, saiki aku mati. Bareng kowe. Sakhire sakniki tiyang Madinah iku sugih mergo wonten sareane Nabi. Umpama Nabi disarekno Mekah tuntas Madinah. Karena enggak ada rukun haji yang teng pundi? Madinah. Wong mara Madinah murni ana sareane sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi ora bales jasa piye saiki Madinah anak turune wong Ansor ora bakal melarat. Mulane ciri khas wong saleh ya bales jasa. Jasate Nabi iso bales jasa wong Ansor nganti kiamat. Kowe urip ora iso bales jasa. Kayak wali songo, mulane jari bapak anak dawuh. Bapak iku sering guyon ngene. Wali ku keramat. Lah kok saged, Pak? Wis mati ya keramat. Lah iya iku Sunan Bonang, sing mati nguripi sing urip. Sunan Bonang wis kapundhut. Iku wong parkir, wong dagangan urip kabeh, barokah sing mati. Kowe jek urip wis ngel-ngelo wong. Dadi wali ora keramat piye? Wis mati ku jek nguripi wong. Wong ziarah kok ketua panitia ngambil selisih, Iku nguripi wong piro wong parkir. Jadi Sunan Bonang ora keramat. Wis mati, wis kapundhut iki cek. Nguripi sing urip. Kowe cek urip. Ya aja terus.
Mulane wong iku ya kudu mikir. Di kula suwun sampean dilatih berpikir nubuah, berpikir napa? Kita ini lama sekali dididik kapitalistik. Jadi cara berpikir mendapat. Mestinya bangga itu kalau memberi al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Sekarang orang Ansor lama sekali bermental al-yadul ulya. Maka Nabi tidak ingin mental yang sudah luhur seperti ini hanya terkotori oleh di akhir Fathu Mekah mereka ingin dapat wedhus dapat. Nabi tidak ingin malah hati ke iblis wong Ansor. Mergo ora kepengin pangkate orang Ansor turun dari memberi menjadi menerima dan meneh toma. Orang Ansor karena orang-orang saleh menerima konsep Nabi seperti itu. Wong Khawarij sing ora nampa ngono iku jare radil wong sing kangelan kok ora entuk. Lah nek ndak dipikiran ngono berarti utek Khawarij. Lereni utek-utek. Mari bangun masjid panitia bari ke singgir kota Amir alhamdulillah salat ngguri kok pager malah enak. Kok repot apa? Napa? Kok repot. Masjid gen kula niku wakofe buyut-buyut kula. Kula ya jarang imam, mboten nate malah. Tapi kula ijek penasihat iki soal uni-uni ini. Ya cara kula memang harus dilatih seperti itu. Meskipun ya jangan nanti sebagian duriahnya ya jadi pengurus. Ya harus begitu. Ya aja anti tapi ya aja eling-eling. Nah eling-eling piye-piye sing darane wakaf itu memutuskan hubungan malikul mal pemilik harta dengan yang diwakafkan. Karena darane wakfun itu mandek. Hubungannya yang mewakafkan sama harta tadi sudah terputus. Kok dieling-eling mbek putune wong bae ikhlas kok putune. Lane ra barokah akhire dunyane kocar-kacir urip lara kabeh kelakuan kok ngono. Bae ikhlas kok dibatalno. Bae wis mati, ikhlase kan wis sukses, wong wis mati. Kabeh dibatalno. Putune wae apa-apaan. Mane kula suwun nggih pokoke dilatih. Mulane dawuh ulama-ulama dhisik nak ngandani sampai terpaksa nganggo ngendikan elek. Ikhlas upi, anggape koyo ngising berlali. Sampai seperti itu. Saking mangkele didik ikhlas ben mandi ku wong amal anggape koyo wong ngising bar iku lali. Nak Sayyid Hasan niku putune Kanjeng Nabi Sayyid Hasan ketika ditanya, wong ikhlas wong apik usi piye jar? Al ahmaq fi mali, wong nak sing urusan dhuwit ra roh yaiku wong ikhlas. Wong sing goblok urusan dhuwit wis wong ikhlas. Bar ngamal yo lali, bar opo yo lali. Ngamal eling terus ra ngekeki eneh, wong isih eling nak bar ngekeki wingi. Mulane bener santri-santri sing penting. Bareng kondo Pak aku weseli. Wingi bar tak weseli. Ngamal kok eling le Pak. Ngamal iku kesunatane lali. Eling anak bar meseli. Akhire gak meseli meneh wong isih. Jare anak Pak ngamal iku sing ikhlas. Ikhlas ku alamate lali. Tapi cari bapak, tapi lali ya alamat pikun. Ya ora ono bare. Jadi kalau suwun nggih ampun ngantos dados tiyang napa? Khawarij. Wong Khawarij itu pokoke kabeh iku ditransaksionalno. Nek tiyang nubuwah niku mboten. Nubuwah nglakoni amal saleh iku seneng. Mulane kula niku nyesal ya kadang-kadang teng tangga-tangga teng pundi mawon. Kula niku bolak-balik nyelesekno konflik. Ana ibu sepuh di rumah anake tertentu entek akeh sing rumat sing nyewoki sing entek akeh. Bareng ibuke mati ngrasa paling berhak entuk akeh mergo sing rumat. Anake sing rang rumat kaya entuk sithik. Lah kok aneh. Wong ngamal ku ibuke iku ibadah, insyaallah nyimpen poin. Ya to ora? Wong nyatane bariku ditagih kok paling berhak entuk omah induk. Iku ya jajal ngamal saleh ta nyimpen poin ya jawab. Ayo jawab ae. Nyimpen poin. Lalu lucune bareng tok omah darane sing rumah ibu ora trimo. Lah saiki misal ibuke lara mok 3 tahun. Saiki gaji UMR ae hitung ambek Ki Fuad sing tukang hitung. Misale gaji UMR ning Jogja piro? 1,5 juta. Pinten? Enggak kayak 1 juta, sing bulet ya sing bulet 1,5 juta. Berarti setahun untuk duit piro? Enggak jawab ya. 18 juta. 18 juta ping 3. Ping 3 tahun. Pinten? 54 juta. Ngrumat 3 tahun niku nak ndekne entuk opah mok 54 juta. Entuk omah induk regane 200 juta. Bathi to ora, Den? Terus dulure sepakat mergo ndekne sing ngrumat. Ngono jek ngrasa paling ngrumat boke padahal bathi piro. Mesti nak ndekne ikhlas. Kode dulur-dulure lho soal ngrumatku ibadah Dek, donya tetep dibagi waris sesuai faraid li zakari misu hadil. Tapi sampean sing kuat gak aku ikhlas. Selesai kan. Wah iku bagus nang. Rata-rata ora ditung poin, yakin raine ngono iku ya. Lah kula bolak-balik nyelesekno. Kula yo bingung. Lha Gus kula sing ngrumat mosok padha mbek sing gak ngrumat. Ayo pundi sing ngrumat mbek sing ora ngrumat iku ora padha yo muni ngono. Lah kok jenengan bagi tetep faraid. Lah nyer hukume pangeran ngono yo muni ngono.
Lah jenengan kok bingungno? Bingungno iku kowe ora kok aku muni ngono. Wong bar ngamal kok getun muni ngono. Iku bingungno kiai. Pikirane kiai wong bar ngamal kowe ikhlas ora ono bar ngamal kok getun. Akhirnya serang nyekno kula. Saiki alhamdulillah didoi wong ra jelas ngono ya alhamdulillah. Angel. Mulane wong kudu berpikir nubuwah, rata-rata mboten. Mau montek piro jare 50 pinten terakhir. Iku nak lorone 3 tahun. Kadang-kadang wis setengah tahun wis mati. Tetep entuk omah induk. Kadang sing dikung rumah nganggo pensiunane lho, mangsamu duwe dhewe ora sing dikung rumah yo tegale sing tuwa pensiunane. Ya Allah, Gusti. Kowe ora usah gedeng wis jenis mek kowe gedeng. Mangsamu sing di mental ngono wong liya. Gaya model gedeng lan mangsamu sing di mental ngono iku wong liya. Wis biasa wae, ora usah gedeng, ora usah seneng, wis biasa wae. Wae ngaji napa? Iku hebate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, bahkan wong Ansor iku isin njupuk donya sing tau dikekno Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nganti maksa. Masyhur. Jadi zaman sahabat Muhajirin 3 teng Madinah niku misale Ruhin gak di omah Mustofa dikeki mbek wong Ansor. Bareng sakwise Nabi mengalahkan Bani Quraidah, Bani Nadir kan seputar napa Madinah. Itu orang Ansor mau diganti. Do nangis. Ya Rasulullah, dunia sing mulo amal jenengan balekno nangis. Nangis tersiksa, enggak ingin dikembalikan. Kowe matur nuwun Nabi. Untung Nabi ra menangi kowe. Waduh, pusing wis. Iki umat model opo? Ane alhamdulillah Kanjeng Nabi ra mbok kawal kowe. Mulane kudu seneng sahabat. Dipilih kan pangeran ya ora goblok to. Mesti dipilihno wong-wong pilihan Kanjeng Nabi. Digolekno sahabat sing jos-jos kaya Abu Bakar Umar. Dipilihno kowe wes. Mulane pantese kowe ya urip zaman apa? Akhir Islam ini wis cukup lah. Ngalor gitu go tafsir apa? Jarisane mergo bangga mbah-mbahe tiyang napa? Ansor. Padahal beliau ya era tahun 800-an wong niku gurune Ibnu Hajar napa Al-Haytami. Tapi piyambake mboten nyebut nama daerahnya, tapi nyebut napa Zakaria Ansori. Ketika ditanya, "Kenapa Anda menisbatkan ke Al-Ansori?" Aku iku bangga mbah-mbahku wong sing nulung Kanjeng Nabi. Ora kok sing mendapat dari Nabi, tapi yang menolong Nabi. Pun kula terusno. Wa ammal ladzina fasaku niki jelas ke. Sing darani fasik sing ahli neraka iku bil kufri sebab nglakoni napa? Kekafiran wa takdzibi lan gorono Allah dan Rasul. Itu udah ada pada kita. Umat Islam seluruh dunia, mbok faseko itu kan gak nganti ngafiri Allah lan gorono Allah lan Rasul. Sebab itu fasek mereka bukan fasek sing mlebu fama wa humun. Nah, hanya ya disiksa pantes-pantesnya tahu salah. Tapi orang nganti berhabitat napa neraka. Pun kula terusno. Wala nudzikonnahum ni wa mun barke. Wala nudzikonnahum kulama aradu semangsane ngarepno metu sapa wong rujento kulama aradu semangsane ngarepno sapa ahlun nar ayak rujento metu sapa ahlun nar minha sangin neraka wa itu mongko den balekno sapa ahlun nar fiha ing dalam neraka wa kilalan den ucapno lahum maring ahli neraka apa zuku adzaban nar zuku ngicap ana sira kabeh adzaban nar ing siksane neraka Allah dirupane adab kuntum kang ana sira kabeh bi iklan adab iku tukadzibuna gorono sira kabeh wala nudzikonnahum lan tine bakal ngicipno ingsun hum ing wong akeh minal adzabil adna minal adzabi sanging siksa al adna kang ringan. Wong-wong kafir iku sakjane tak elingno lewat siksa sing ringan. Adzab dunya tegese siksa ning donya misale bil qatli lan den pateni wal asiri lan den tawan wal jadabi lan napa paceklik sinina ing dalam pirang-pirang taun wal amrodi lan pira-pira penyakit. Mestine wong fasik-fasik iku tak elingno ning donya kadang loro kabeh tak elingno ben eling Allah. Dunal adzabil akbari ora kok tak kei dus apa siksa sing gedhe. Qoblal adzabil akbari sedurunge siksa sing gedhe. Rupane adzabil akhirati misale sedurunge siksa akhirat. La lahum namana te wong akeh eman tekse wong bagia kang ijek kari sapa manihim sanging kufar iku yarjiuna gelem bali sapa wong akeh ilal imani maring iman. Dadi ya mestine nek kowe entuk siksa kok Allah senajan to sithik. Mulane kitab manane sinten Nabi Musa nate ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Lah ya miliko iki kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, tapi ki omong ngono iku keliru. Wong Quran kok ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas Parmen aneh. Wong karuan Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek Allah ya Kanjeng Nabi.
Sampeyan delok kaya kul huwallahu ahad jajal huwa rujuke ning ndi? Ya ning Allah. Lah ndi marjeke ning arep ra ono. Bocah kok ngaji ra khatam ngene. Nek Allah mbek Rasul ora buta marje. Ya wis wong ku roh-roh dhewe napa? Wong ad-dhamir fit domir ku ning ati. Ngono ora usah roh-rohan pokoke ngono. Jadi misalnya kowe kesemsem mbek cah wedok. Terus kowe ujug-ujug muni dia iku ya maksudnya balik sing mbok semsem ora usah rujuk. Wong ya roh karepe tentang cah iku muni dia iku. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. Lahu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut fa usribat makna dhamiris sani. Wong-wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur mbek dhamir sa'an. Dhamir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Akhire ning lapangan ning hu. Lha iku putune mursyid Thariqah Satoriyah ngono sing kanca kula akrab. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula takok, mbahku ape mati ora muni la ilaha illallah muni hu maksude piye? Ya tak paham, putu kok eleke ngono. Mending ngono iku mbahmu kok ora paham bareng tak terang. Wah gedon Pak. Gedon ngenyek bae maksude. Ya Allah. Kula niku mboten nderek Thariqah, tapi kula niku pengagum Thariqah. Kula niku ngertos Qadiliyah, Qadiriyah, Naqsyabandiyah, macam-macam ngertos. Nggih gadah kitab. Tapi kula kan mboten mantes dadi mursyid, niku kan bakat mursyid. Bakat-bakatan. Tapi kula hormat sekali. Tapi di antara Thariqah Satoriyah niku wiridane jen hu. Niku maknane hu sangka dhamir sa'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Iku sing dimaksud kitab Imri napa fa usribat makna dhamir sa'an. Wong-wong apik iku dhamir sa'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni napa hu. Lha iku jenenge fa usribat makna dhamir sa'an. Dadi dhamir iku dhamir sa'an dhamir al-mufassar bi jumlatin ba'da. Tapi ku ora penting, pokoke pentinge iku angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran iku lakone ya Kanjeng Nabi. Mulane aja protes, milih kok piye dhamir kok ora ana marjeke. Ya ora usah ngono, ora usah marjek. Anu Quran iku lakone Kanjeng Nabi. Wong karek nampa kecangkeman. Senengane kok protes napa? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qadil taqaya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra'i ing dalem bengine dina napa Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning ngarepe. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 kok ora ono piye. Cara hafal Quran cangkeman. Lah iki juz piro guys? Piro ge, Fat? Selikur. Isra juz piro? Terus klik berarti wis tau dibakas lho. Bones pon wis. Wa ja'alna lan gawe ingsun hu ing Musa Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi Imam Suyuti ngeper wa ja'alna lan gawe ingsun hu ing Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa gak gelem yo awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe hudan. Ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik ya. Maksudnya ya aneh ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang memang suci ku ya aneh ngono kok dibaleni. Hudan hale nunjukno hadian tekse nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun minhum setengah sange Bani Israil tak gawe a'immatan to a'immatan ing pira-pira panutan bitahqiq hamzah dan a'immatan wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya napa a'immah sebagian kira asamah boten a'immah tapi napa a'immah qadatan tegese tak dadekno dadi panutan yahduna kang nunjukno sapa a'immah annasa ing manusa oleh nunjukno bi amrina sebab aturan-aturan ingsun utawa kelawan perintah-perintah ingsun lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknane sing tak dadekno imam tu orang-orang sing prilakune sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh ngurmat agama ya sabar wa alal balai lan sabar nak entuk balak min aduim sange musuhe wong akeh wa kanu lan ana sapa wong akeh bi ayatina lan ayat-ayat kita adalah tikang nunjukna ala kudratina ing atase kudro kita wahdaniyatina lan keesaan kita iku yukinuna yakin kabeh wa fi qiraatin siji qiraah bi kasri lam lan kasri lam wa takhfifil mim lan takhfifim mim wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lima sabaru. Dan sebagian qiraah mboten lama sabari tapi napa
5 sobaru. Jadi mereka tak jadikan pemimpin 5 krono arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong akeh. Semalam mikir-kira asap barang malah pusing wis. Inna rabbaka sak temen pangeran sira wa ya rabbuka iku yafsilu iku mutusna sapa rabbuka benam antarané wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalem iku yakhtalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan agama. Meniki kula khatamno nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki pun hebat ya mergi pun tok surat sajdah. Mugi-mugi kula jenengan tiang-tiang senikmati sujud teng Allah Subhanahu wa taala. Awalam yadi ana ta ora nunjukno lahu mare wong akeh apa ngene kam ahlak nabi pirang-pirang sing rusak ingsun ming qablim sing sedurunge wong akeh ayata bayan ana ta ora dadi jelas liku fari makata maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kasiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sing pira-pira generasi ail umami dikese pira-pira umat bikufrim sab kafirane wong akeh yamsuna kang lumaku sapa umam halun yamsuna halil lumaku sapa umam halun dadi hal min domiri lahum sange domiri lahum fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan yanisam fa tabiru mongko dadi sebabe iso itibar sapa kafir-kafir Mekah inna fi dzalika sak temne iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin ing tina ayat dilalatin wonten semaca dilalah nang dalalah sami. Pokoke angger dalalah nu sami. Khali dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrah kita. Afala ismauna ana ta ora ngrungokno sapa ngakeh. Sima atadabburin to sama atadabburin kelan krungu sing ndadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing ndadekno nampa napa nasihat. Awalam yarono ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing banyu tak giring ilal ardi maring bumi aljurusi kang garing. Mergo banyu kok laut diunggahno pangeran. Pas diunggahno posisine cek dhuwur laut, terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air. Alia bisa tegese ingkang garing alati kang lan abata kang ora ana tanduran iku maujud fiha ing dalam ardi. Fanukhriju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun bi sebab mak zar'an ing tanduran. Nek ana tanduran tak kulo ingkang mangan mihu saking zar apa anamuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladina. Afala yusiruna ana ta ora ngenangen sapa ngakeh hada ing iki. Fa ya'lamuna mongko ngerti sapa ngakeh ana sak temene ingsun nakdiru kuwasa ingsun ala ya'adimat adat ime ngatasi balekno wong akeh. Wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal wa fathu ta ikilah kemenangan. Binana antarane kita binakum antarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Maknane kebuka fi inzalil adzabi kelawan nurono azab siksa bihim kelan kufar. Layan fa'ura manfaati alladzina ing wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imanuhum imane wong akeh. Walahum lan ora ana te wong akeh yung guruna iku den kei tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumhalun sami nggih. Mergo teng Quran itu 2 kali diulang. Famahilil kafirina amhilhum berarti kalau mahil berarti yumhalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Li taubatin dikai tempo sapa ngake li taubatin karena tobat au makdiratin utawa ngekei alasan. Terus ngeten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki nggih. Mun niku kula niat. Kula kan sakniki dinten apa? Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih mungkin. Langkung lah mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhailus sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu sarahipun kitab Ihya. Kulo nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana nih. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong yo kudu wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ana benere, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan nggih tiyang napa? Saleh. Misale contoh gampang ngeten nggih. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu sing seneng pemerintahan, Nabi ku jare presiden Madinah. Ku sing seneng militer jare Nabi itu panglima napa? Perang. Sing seneng dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Engko nak sing ahli militer Nabi ku panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Engko nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Dene wis woni sak uni-unine kabeh wong saleh yo niate apik insyaallah ya apik. Ya senajan to benere ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoke sementing husnudzon niate udah napa sae. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat nopo
sajdah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Sok mben kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane pangeran ku bathuk iku tau sujud ta ora. Sujude iku legal tak ilegal. Nganggo carane ulama ta nganggo carane dhewe. Mergo sing ana ning Quran si mahum fi wujuhihim min athari sujud. Lan kula suwun jenengan niku aja bangga mergo partai politik menang niku mboten. Itu ya variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa sujud. Lan kula niku bolak-balik matur. Saya seneng Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantaukan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwanus Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi terus wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu ngenang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin, mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana itu? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Kita harus syukur banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disumbang duit sosial, ban macam-macam lah. Bulet-bulet sithik tapi sementing iku aman, napa? Aman. Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga dengan yang namanya sujud itu harus bangga sampai diistilahkan apa laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati ruku. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu mboten, harus ada taronum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia mboten, tapi tarohum ruk'an sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Yo kok entuk wae dalil yo. Untuk kondi wae. Aku kadang yo gumun aku sing wong alim ora roh iku roh iku untuk kondi. Aku yo kadang heran. Kadang takok mbek wong. Niku kitab napa? Mbah Gus kula ya jare bar. Mergo aku kitabku yo sak foto-foto kok ora roh. Kono sing kitab cilik kok roh. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa sujud. Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kowe nek iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora di duwe utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senengnya bukan Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula nak sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin, yakin. Di antara barokahnya Habib saya itu karena
melanturkan beberapa syair yang itu mudawan itu dibukukan ulama-ulama sufi dulu kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam tuh nyanyi-nyanyi kecil. Maknane ora sekedar ya tentu ndak nyanyi. Ngono wis dangdutan apa sujud boten. Maksudnya iku menikmati taronnam itu. Kok ora iku sujud perucat gak jelas. Masyaallah ya kok do urip. Kula niku heran. Itu tenang coba. Sekarang sampean lihat surat Fathah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? Tarohum rukkaan sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa? Enggak apa-apa. Itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi napa sujud. Mulane surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud waktari. Sekarang enggak. Umat Nabi ngomong fadhil sujud do pelo. Bu pelo bisu. Ngomong fadhil sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku walam takulin nar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu bathuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana nak sujud? Nak cara fikih sujud itu kan sementing anggota pitu nempel. Gini ku napa al-jabhah wal yaden warukbaten wal qadamen. Berarti pitu kan bathuk sitok, pira gen telapakan loro, dengkul loro, terus apa? Delamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Mbok ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane ku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gituanen. Kulo nu cek apal. Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi ku nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya. Wa basori wa mukhi sumsum saya. Wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut. Iku nunjukno nek iso ke sujud itu total. Mulane kula suwun iku pentingnya wong saleh disejarahno wong napa saleh. Para habaib sing saleh-saleh nak nyejarahno Nabi ku sejarah bahwa Nabi itu laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Mane umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Ma toba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enake blas. Wala wujudi wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wis aku joget tok las ra apa-apa. Sing penting aja wis ra paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kula pastikan, tapi nanti kalau orang soleh enggak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh, di sejarah nong rapati soleh, tamune akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono le nyejarahno. Tapi nak sing nyejarah nong soleh, keselah tetep mulang. Walim iso maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Lah kula nak kenal Mbah Hamid ngene misanane mbah kula. Santri-santrine sing saleh nyetan. Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burda. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati saleh kebesaran. Tamune akeh. Wong rono pejabat yo. Sopo wae. Pokoke top. Top ku manane tamune. Akeh bar. Lah ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamune akeh. Artis itu tamune. Akeh. Makanya kula kepengin nggih, sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa? Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan apa? Ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan niku kula kan ngapalno sak nadzuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit ya alhamdulillah do hafal. Imam Syafi'i iku rumangsa Imam Syafi'i mu ahli fikih koyo sampeyan niku mboten. Dekne yo ahli tasawuf ahli hakikat.
Iku nadzuman sing kula akan ngapal niku Imam Syafi'i niku. Laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molet corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga enggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, kue misalnya ramelok politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fasik terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lo tenan, kalau ketua partai-partai politik cara kan nyucup kalau bukan biaya no gunane. Tapi nak kon iman raglem bodoh ini bolak-balik. Tapi kita harus hormat piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia enggak dilarang-larang, enggak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang nopo Islam. Tapi bojo mbok imani teman-teman bodoh ini ya bolak-balik bos watake ora roh las pokoke bangsa ngono. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditakdir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatina alladziina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung napa? Sujud. Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas salat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane Kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud tuh ora kok muni subhana rabbiyal a'la tapi napa? Sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa asbi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadam. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe iku bali lho nak sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambuté. Paham ya? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ana sing 8 menit, aku gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukung apa-apaan. Tapi wong sing makome ngene iku nek iso iku dadi imam. Kok nanti wonten cerita teng daerah kula wong saleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Lho wali wong ngenteni itu lho diarani mati ra mati. Akhire muridé ndudul kok. Mbah sampun. Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam nopo. Tapi kowe kan gak ngarah sujud nganti ngono. Mulane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten? Wong khawas. Yen sak kula tiang-tiang nak saleh iku ngimami yo nganggo makom sing adna. Dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Sekali salat iku wis lali. Masyhur. Sama tak critani salate Kanjeng Nabi nak salat tuh Aisyah turu ning ngarepe. Ya matang-matang ngono ning arep. Ayo Aisyah. Mula-mula bolak-balik matur, Nabi ku ora digon salat kok kowe ora. Nek kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing digo salat ya nggon turu niku nggon sare ku digo salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat hadis yo kae. Jare Aisyah. Oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku. Oh minimal 200 ayat. Kulhu mau pirang ayat? 200 ayat. Ngono cek nangis. Fama marra min ayati adzabin illa sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa astaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabbaha wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbara. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih, setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Jadi misalnya sabbihisma rabbikal a'la, subhanallah subhanaka ya Allah. Nggak pas maca ayat intu azibhum fa inna ibaduk ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan nangis. Dadi Aisyah ngerti paling suwe tak sodoro sikilku. Bareng kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka annahu lam ya'rifna qat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat tuh udah bingung, Nabi be salat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek.
Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena hulam ya'rif, Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. Ya Aisyah, Bilal kok gak rene-rene. Maksudnya qomat atau adzan. Ketika Bilal teko, sowan ya Bilal, arifna bis sholat, arifna bis sholat. Masyhur. Arih ngeke istirahat sira Bilal nak ing kita bis salat. Ayo Bilal aku nang istirahat no nganggo salat. Dadi Nabi yang roh donya sumpeng. Iku istirahate iku. Mulan disebut wa qurratu aini fis salat. Tenange atiku. Lah kok terus di umat ayame di dhuwit iki umat apa? Ya umat sing kumat. Ya iku jawabane. Umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni tapi tak critakno nek ke wong saleh iku disejarahno wong saleh. Ben ijek sambung. Lah saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umate itu tarahum ruk'an sujud. Saiki umate sifate tarahum yatlubunal mal wa yatlubuna kadza wa kadza yatlubunal jah wa riyasah. Dadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatem ora tarahum ruk'an sujud. Sifat umate ngalor ngidul golek dhuwit. Kowe seneng disifati ngono? Gak seneng kan. Lah menawa kula suwun ngaji surat sajdah niki kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi. Mergo syukuran surat napa sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku ya elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi. Mulane ra usah. Kula nu khatam hikam pe disyukuri. Nganti saiki ora disyukuri. Pangeran ya bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih sapi. Tapi insyaallah kuat asline kuat. Bangune ra kuat sak menaki urunan 5.000 cukup. Golekno sapi kuru ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun ya, mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Termasuk versi ya tiang-tiang saleh. Cek saking kalangan habaib, cek sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang napa saleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati. Jajal Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru Nabi itu pemersatu pan Arabik. Dulu Arab itu gini-gini. Setelah Nabi iku yo iya ya sifatnya Nabi, tapi kowe apa mbok omah ngomongno kowe sujud ora iso kok ngomong ndok dinti. Pertama Iqra turun ya wasjud. Iku variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Tapi sifat permanennya ya wasjud waktari. Paham maksudnya? Paham tenan to? Paham ya alhamdulillah. Soalnya nak sing ora paham ya mbok paham. Ben nyenengno guru. Nyenengno guru ku ibadah. Pokoke eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? Tarahum ruk'an sujud. Walahum lan ora ana te wong akeh yung dzuruna dikai tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikai tempo sapa wong akeh li taubatin krana tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'arid mongko mengo sira anhum sanging kufar wan tadzir lan ngenteni sira. Misale inzalal adzab ing turune siksa bi miklan kufar. Innahum satamne wong kafir ya muntadziruna ngenteni sapa wong kafir. Bika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis samautin ing terjadine kematian atau anyare kematian au qatin utawa terjadine pembunuhan.